Ayo kabeh kadang para pinangiran. Aja nganti kelihatan di dene saliramu. Tantar sing Brayitno, tantar Cucu Telewanda. Maju, ayo. Ngariuk empak merbayang saya. Diiringi, ayo. Kepirang sing ketepian, kepirang sing ketepian, sing dangdut putra bintang muda, pimpinane Den Bagus Anom Suwanto, alamate saking Bugis Karangjaya, Kecamatan Kota Anjatan, Kabupaten Indramayu, rame-rame masuarane, kepirangan sing ketepian, Tunggak Jati ning Pesarean, Babatung sareng ibune Nini Gede, kangge mimin oksanae gede, minangkane sing duwe Hongkong, wong kang paling eman lan sayang, mimin oksana aja iluk digawe ngawur, wong lamun rusak badane, mega mandung ning ngawang-ngawang, drangkiling kandel sisiki, tega numpuk beli tega nyawa, kelingan mah kena imani, kakek ibu Nini Gede, minangkane Nyonya Tekel Solasi Soliadana, wong ngasih mumpung ning donya, Bapak Antos ditemani, Ibu Nini sing mirengaken, sing bayari bos Hongkong dewe, mimin oksana ireng-ireng ning rerake, mugane kang kari nyawa, mandana apa masing lakoni, mandana apa masing lakoni, mimin oksana sing duwe Hongkong sing paling Rame. kangge Bapak Tone Gede, Wah, rame. Ibu Nini sing paling sayang, sesampune matur kesuwun, Ibu Nini imani wong maduluran. Telah kita ganti bersama.